Bola simak maning ki nyong mlaku-mlaku nang daerah kulon ki arah ke sekat Desa Teges Wetan, Kecamatan Kepil, Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah. Ki tak setarake awit titik sing dalan provinsi arah Bruno Purworejo. Ki dalan Teges Wetan kok tembuse bener Kepil Wonosobo. Berarti perjalanan iki pol adohe. Karang perjalanane adoh ya ki tak gawe 5 menitang. Dikari kapada men aring mresani aring nonton ora boseng kok ngger 5 menit tak gawe 4 siji, 5 menit ming tak gawe 4 loro. 5 menit ping tak gawe 4 telu ya ngono. Wis lanjute bola ki ana nang kene-kene pertigaan nak sing nganan kuwi tekane Gading Sukuh ing isuk. Ing Gading Sukuh bablas rana. Lah iki wong karang gawe Teges Wetan sing arahe maring bener ya iki beblas munggah terus. Pokoknya ya ngapura nak nggulo nyong aring gawe video iki rada goyang-goyang bola karang HP-ne HP tua. Prigesi karang HP tua ya kayak ki. Wis ayo lanjut bola. Ya wis tekan kene, ki nang kene ki ana sekolahan SD. Oh iki sekolahan SD. Ki kantor desa Teges Wetan, Kecamatan Kepil, Kabupaten Wonosobo. Ki terus lanjut tekane mengko ki nek ora salah liwate ngendi sih kanake Bojongan apa ngendi ngono dhuwur pokoknya. Pokoknya mlaku terus ayo bola. Karo ki rika padake sekang ngendi? Ana sing wis tau liwat kene iki apa urung? Wis tau ngambah kene iki apa urung? Nah, wis tau ngejal komen-komen nang ngisor. Sapa ngerti malah dika-dika pada lah sewatu ki malah. Sapa ngerti dika-dika pada malah luwih ngerti desa trobos-trobosan ngendi-ngendi ngono. Lah nyong dituduhi ngesuk nyong disepilke dalan kene iki nah, kaya kowe. Wis ayo bola lanjut mening ki karo dongeng-dongeng ngono cerita nabi-nabi ki maere kepriki. Wis pokoknya mlaku terus tetep hati-hati kabeh wae bola. Nak liwat dalan ngendi wae hati-hati tetep. Karang sing jenenge jarene cah nom-nom kae nak apa jenenge apes ke ora ana nang Tanggalang ngono kuwe. Pokoknya sing penting atine hati-hati, sing penting hati-hati. Ayo bola lanjut terus. Kita nikmati perjalanan kali ini. Ngesu-ngesu nyong agek nggo bahasa Indonesia wingi sing ngomplain nggo bahasa Indonesia. Mas, nyong ora mudeng ngono intine kaya kono kuwi. Nyong nek nggo bahasa Indonesia kagok ya. Karang cah Wonosobo ya. Ya wis terus lanjut bola ki munggah ki jenenge nang kene iki kok golikana dukuhan mening. Iki jenenge dukuhan ngendi ya? Nang dhuwur kana kae ki nyong karang klalen nyong. Nah iki bocah dene gundule kaya ten wae ki nang ngarep sing nyupir ki. Ki nang kene iki wis awit ana omah-omah ki jenenge desa ngendi ki jenenge dukuhan ngendi. Wah nyong ora paham bola. Sapa-sapa sing ngerti komen bola kene iki jenenge dukuhan ngendi. Bojongan apa ngendi nyong ora pati paham. Sing ngerti silahkan di komen-komen. Wis pokoknya pada ajak lalen nyong ya pada dipulu-pulu nyong rika men ora ketinggalan update jalan-jalan terkini. Nah. Ya skip bocah cilik-cilik monggo Dik, adik-adik. Nggih, nderek langkung. Lanjut lah nang kene iki dhuwur ana pertigaan mengko bola. Pertigaan ana sing anan ana sing ngiri. Ki nyong tak njukute sing ngiri wae, sing anan ngomben mening. Ki jukute ngiri wae. Jenenge engko bakal tembuse nang Kali Lesan. Oh, kayane nang Kali Lesan ngono kuwi. Wis tak tekan kene iki sik, bola ki wis meh 5 menit. Wis dalane sadung kok tak terus mening nang 42 nyambung dalan engko setare seka Klesang apa Kali Lesan ngono kuwe pokoknya golek labit. Nah pokoknya engko diikuti wae engko Mas. Wis pokoknya kok diikuti wae intine ya bola-bola. Wis pokoknya engko tak sepile mening ki lanjutan iki mengko iki karang tak pedhot tekan semen dingin. Oke bola.